Tambuh Pratandha Swarga. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Markus bab 8 ayat 11 tekan ayat 13. Tambuh mujudake salah siji sikap ora prayoga. Kasebut sikap ora prayoga. Jalaran ing sikap tambuh iki sumimpen sikap-sikap ala liyane kayata sikap keminter, sikap nutup ati, sikap drengki, sarta sikap umuk. Keminter tegese sok pinter, nadyan ora pinter. Drengki tegese meri marang kabegjane liyan. Nutup ati tegese sutik nampa kahanan lan kabecikane liyan. Dene umuk tegese ngunggulake diri. Jroning sikap umuk dhewe sumimpen sikap ngremehake liyan. Kanthi tambuh wong kang satemene mangerti etok-etok ora mangerti. Sikap tambuh ing Gusti katuduhake wong-wong Parisi ing waosan dina iki. Wong-wong mau padha nakokake pratandha swarga kang mbuktekake Gusti Yesus minangka utusaning Allah. Kudune minangka wong-wong kang linuwih ing ilmu karohanen kang mesti wae asring gegulang lelimbang turet, wong-wong mau mangerti kanthi becik pratandha swarga kang satemene dumadi ing prastawa-prastawa padinan. Pratandha swarga ora kudunge dapi-dapi gawe gumun. Prakara cilik prasaja kayata bisa tangi saka turu wae mujudake pratandha swarga. Ananging menawa kang kakarepake prakara eram, Gusti Yesus wis nindakake ing sadingah papan. Menawa ora sumurup dhewe, wong-wong Parisi saora-orane krungu saka warta kang sumebar ing masyarakat utawa kang kalaporake dening mata pita kang wong-wong mau sebar kanggo ngawasi Gusti Yesus. Saka kono, kudune ndadekake wong-wong mau padha mikir bab sapa sejatine Gusti Yesus. Mongsok tumindak nundung demit ing papan pangibadah, nyarasake wong loro lumpuh, nyarasake wong pepes tangane, nglermake prahara ing Tlaga Galilea, nundung legion ing Gerasa, katindakake dening wong lumrah wae. Mongsok menawa Gusti Yesus samung wong lumrah, saguh nangekake wong wadon Yairus kang wis mati utawa paring pangan marang maewu wong kanthi migunakake roti lan iwak kang sithik cacahe. Nanging margo tambuh kabeh kabecikan lan kaelokan mau ora saguh mbuka atine wong-wong Parisi kanggo percaya. Para sutresna PLM Kinasih, prayoga padha ngati-ati marang sikap tambuh. Ing prakara-prakara kadonyan wae, sikap tambuh nekakake pituna, apa meneh ing prakara-prakara karohanen. Wong kang tambuh mring nugra dalem Gusti, dheweke ora bakal bisa muji syukur atur panuwun. Wong kang tambuh menawa dheweke wis kaslametake dening Gusti Yesus, dheweke bakal nampik panjenengani. Wong kang tambuh mring pakon, piwulang sarta tulodo dalem Gusti, mesti ora bakal kakaperengake urip langgeng bareng panjenengani. Tembang gambuh ngemu pitutur, kaki dungake ing tengah wengi. Ojo tambuh mring nugrahaning yang moho luhur, bakal katampik nyawiji Gusti. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti, mugi katebihna kawula saking sikap tambuh amrih kepareng sumurup nugraha-nugraha dalem ingkang ngedapi-dapi. Mugi linurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados sing mlebu ka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.